up utawa kerja wis pengen atur dhewe, kepene yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine, kiwa tengene wis full keramikan yo, wis ning gak duduk, sekirot ready, wis level ready. Sebelah kanan kene iki, gone mandine. Shower ready, kerane ready. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sadurunge nang lantai kedua, lurus nang kene sae. Nah, iki nang gone area laundry room atau jemur nang kene yo. Iki menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki gone kamar itu ART iso. Iki nang kene iki gone kamar mandine ART. Nah, nang kene iki. Wis ini nggih jongkok nek ngerti sikil yo. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Nah, iki ready. Don, ceklane, gagangane yo aman. Nah, iki sebelah kiri kene iki gak polosan.